Ada Brambang enak. Iya. Ya wes ya, nanti Rana ya, tak tinggal beri dulu ya. Oh iya Mbak Ut lah. Ya mana? Oh ya, jalan nih. Iya. Kok enak iki? Iya. Apa bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya. Oh ya jwangkep ya. Wah, aku belum apa-apa. Masaane. Kayak bakul. Ngiler. Lah iya. Kaya enak ngono ya. Iya. Ya Allah bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Kok arek aku kurang mangan. Arek kok wis kesel. Ngombe ya, Mbak. Saya tancepane apa? Kok bisa? Jawa. Kadang Akeh koyo ngene. Lah ya kan Yo karo tak pikir yo. Ya wis rasane yo jenenge lontong nih yo wis ngono iku. Jadi sok masak. Kok pahit-pahit yo? Ayo, Pahit makanya. aduh. Apa nih yo? Ini. ya apa terusan iki? Ya wis dikadung nih yo dipangan nih masuk katene gak dipangan ono wong. Apa ya apa? Tak ngomong aja aku ngomong. Aku nggak boleh. Mbak kok kamu uangnya? Tek uangnya. Aku wis pangan ae wis masuk gak enak titik wis betul wis. Ya apa rek? Wis gak apa-apa.